Cah, aku arep dongeng bab Pandhawa. Pandhawa iku lahir saka bapak sing padha, nanging ibune beda, yaiku Kunti lan Matri. Pandhawa sekeluarga kudu ngadepi tantangan gedhe sajroné uripe. Sawise kalah ing permainan dadu karo Kurawa, Pandhawa kudu ngungsi lan urip ing pengasingan. Nalika bali, dheweke kudu nglawan Kurawa kanggo ngrebut maneh tahta Hastinapura sing dadi hake. Ing perang Kurukshetra, Pandhawa nglawan Kurawa lan menang. Nanging perang iki nggawa akibat gedhe. Akeh prajurit sing gugur lan negara dadi rusak. Ing pungkasane, Pandhawa ngerti menawa urip iki ora mung babagan menang perang, nanging luwih dhéwé ngugemi dharma, kebenaran lan tanggung jawab. Sawise perang, Pandhawa memutusake kanggo ngundur saka kerajaan lan golek kehidupan spiritual. Dheweke lunga menyang Himalaya kanggo nggayuh surga, sing nuduhake yèn dheweke wis pantes nggayuh kabecikan lan kebenaran sawise urip sing penuh perjuangan. Cerita Pandhawa iki ngajari babagan keberanian, pengorbanan, kebijaksanaan, lan pentingé kebenaran ing urip. Pandhawa ora mung pahlawan ing medan perang, nanging uga ing panguripan. Wes ya Cah, iku mau dongeng cerita Pandhawa.